Ngomong apa kek? Alhamdulillah untuk lebaran kali ini 14 berapa Hijriah? 45. 45 Hijriah. Luar biasa. Momen ini sangat saklar. Saklar. Saklar berarti itu kan yang penengah itu ya. Sakral. Sakral. Yo. Ini Biasa kondisinya ini di kamar saya ini luar biasa. di mana namanya? Di Wonoroto, tepatnya di Kaliwiro Wonoroto Transat. Yo. Ini belum selesai kayaknya ya. Belum, ini masih salaman, muter-muter dulu. Menemui sanak sadang yang terutama dari luar kota. Luar kota. Banyaknya di luar negeri sih. Ya. Ada yang di Amerika, ada yang di Jepang. Mereka rata-rata bekerja di pabrik. Ada yang di Toyota, Suzuki. Kalau ART itu banyak juga. Cuman ya kayak gitulah. Kondisinya luar biasa. Iya, ya. Untuk Apa? Orang jarang. Kenapa sih? Middle. masa wong paling wong yang ngerti musiknya nang Amerika. Ya, Janjian buka pasti noto ulah. Oh, ini rata-rata ini ya dari musola pindahan yang di luar. iya, nanti transit di sini dulu sebelum menemui para sesepuh, pini sepuh. Halo. Jangan Kota Kamal. langsung datang sarapan. Ningali menika sampun nyoto. Sampun diparakan. Menika kagunganipun umat Islam ingkang sami nglampahi siang Ramadan ingkang boten nate sarapan wonten bulan Ramadan lan mundur. Ramadan Tiang Islam ingkang boten siang Ramadan ingkang biasa sarapan wonten bulan Ramadan kok tumut rame-rame Idul Fitri tiang menika kawastanan tiang ngrombol utawi masjid. Awastanan Idul Fitrah langsung datang asal kedadosan nggih punika lebih agami Islam. Ateges tiang Islam ingkang nglampahi siang Ramadan punika langsung datang bayi malih ateges boten gadah dosa-dosa alit babar pisan. Lajeng kanthi mikiraken dosa-dosa ingkang hubungan kalian sesama manungsa sederekipun Islam. Jaran manungsa ingkang taksih hubungan kalian manungsa punika boten sepen saking kelepatan samami di alit utawi ageng. Mila monggo sami nuwun pangapunten saking sedaya kelepatan dohir lan batin dhateng sederekipun Islam. Ora hadirin jamaah sedaya monggo samya tumindak silaturahim. Kanthi silaturahim punika dados sebab setunggal jembaraken rezeki kaunduripun umur kalih sowan wonten ngersanipun tiyang sepah kalih bermaksud sembah sungkem nuwun pandonga nuwun pangapunten lan nuwun ridhonipun tiyang sepah kalih. Ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam an ardu walidayhi faqad arda halimahu wa man asfada walidayhi faqad asfada khaliqahu. Sapa wong dari bunga lan dari ridhone wong kalu monggo mau berarti ngridhoaken marang datang nitahaken wong iku. Lan sapa wong gawe jenggale wong lurone monggo wong mau
prasasat nggawe jengkel marang datang nitahaken ing wong iku. 3. Ziarah wonten ngarsanipun tiyang alim tegesipun kiai sarana niat mulyakaken lan nancepaken raos mahabbah dhateng tiyang alim. Dados rabithahipun antawisipun santri lan guru lan mirsani dhateng wajahipun tiyang alim. Ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa wong ziarah ana ngersane wong alim, mongko wong mau persasat ziarah ana ngersane ingsun Kanjeng Nabi. Lan sapa wong ziarah ana ngersane ingsun, mongko wong mau tetep bakal oleh sapangat ingsun Kanjeng Nabi. Lan kabeh wong mau saben-saben sak jangkah oleh ganjaran menawi kaya wong mati syahid. Lan ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sapa wong mulyakaken wong alim, mongko persasat mulyakaken aku Kanjeng Nabi. Lan sapa wong mulyakaken aku, mongko persasat mulyakaken Allah. Lan sapa wong mulyakaken Allah, mongko panggonane wong iku ya iku swarga. Setengah saking mulyakaken tiyang alim inggih punika jumeneng nalika kerawuhan tiyang alim. Lan salaman datang tiyang alim lan ngambung zahir EPF kanipun keranten mulyakaken lan ngalap barokah. Ngendika Sayyiduna Ali bin Abi Thalib radhiyallahu wajah anadharu ila wajhil alimi ibadatun wa nurun fi nadhari wa nurun fil qalbi. Ningali marang rupane wong alim iku ibadah lan dadi padang ing dalam peninggal lan padang ing dalam ati. Sekawan kersaha tumindak tawadhu tegesipun andhap asor. Rangun tawadhu punika saking budi pakertinipun para nabi. Amor lelenggahan kalian tiang-tiang fakir lan miskin. Ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, tawadhu wa jalisul masakina takunu min kubara illahi tahruju minal kibri. Padha andhap asara sira kabeh lan jagongono sira kabeh karo wong-wong fakir lan miskin. Mongko ana sira kabeh iku saking pembesar Allah lan metu sira kabeh saking sifat-sifat sombong. Lan ngendika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, awal ta'at tawadhu min akhlaqil anbiya wa takabburu min akhlaqil kufari wal fara'inayati. Andhap asor iku saking budi pakertine para nabi lan sombong iku saking budi pakertine wong-wong kafir lan Fir'aun. Ora sederek kaum muslimin rahimakumullah. Nabi Sulaiman bin Daud alaihi wassalam punika nabi rasul ingkang kagungan jabatan dados raja. Presidenipun sedaya umat sedonya sugih lan sugih sangat. Nanging ngrika wong mlebet wonten masjid ing mriku sumrap dhateng tiyang miskin. Lajeng Nabi Sulaiman murugi perlu jagongan sareng-sareng kalian tiyang miskin. Lan ngendika miskinu jalan sesa miskinan. Wong miskin jagonganan karo wong miskin. Para sederek muslimin rahimakumullah. Tumrap para pejabat lan tiyang-tiyang sugih sak saged-saged sarana dipun usahaaken kersaha niku dhateng lampahipun Nabi Sulaiman ingkang kados mekaten punika. 6. Monggo kersaha memperkuat ukhuwatul Islamiyah, kersaha rukun lan bersatu senasa boten menjadi satu. Mila kita nuwun dhateng Allah, Allahumma alif bainana bil muslimina fil khair wadma'hum al khair wadfa sarong ba'dihim am ba'dati wa usuhum alaman madahum wa harabahum warzuqna wa iyahum mul barakata wa sihhatata wa quwwata wa afiyata wa sa'adah wa sahadah wa husnul khatimah amin ya rabbal alamin wa qurbil bir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah wa hamdi
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أتاخرها ليوم لقائه وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ورسوله الوفي بمحمده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وجزاء أنفار البشر وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان مدد الرمل والحجر وعدد أوراق ونجم والشجر أما بعد فيا أيها العباد الله اتقوا الله واستغفروا ونبيه الله تلاوتكم وصلوا على من به هداكم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحيائهم والأموات يا أمين اللهم نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ونسألك رزقا حلالا طيبا مباركا وجنة الشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نسألك إيمانا دائما كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك لسانا ذاكرا ونسألك العفو والعافية ونسألك تمام العافية ونسألك الشكر والعافية ونسألك ولد صالحا يدخلا ونسألك دينا الناس ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين ولا حول Setane wis pada muncul. Alhamdulillah. Ini mau apa lagi? Wis Kang lah. Lah setane pada ucul kok.
bilang mau mati. Oke, nyong foto masang. Oh ya, set. 1, 2, 3. Lagi. Set. Wait. Kai. Where foto ra? Duduk. CC 1, 2, 3. Oke. Maning. Wis. Ya ini kok kayak anak dor. Anak mercon lagi? Anak. Jam pira sak Irul? Oke, kita masuk ke YouTube. Para Sinos itu. Masuk kenapa? Simmer. Simmer. Yuk.